kenangan itu menjadi indah. Itu namanya apa? Namanya apa? Obat. Hah? Yora. Apa? Yoti yang bendera. Oh. Yora tegak ngosok lingkruk ini. Ada apa ini lingkruk? Oh. Ya, kayak pancing ya. Gua suka nih yang begini nih. Sayangnya mau
bojo. Hey! Asik. Aku wes kadung tresno. Telongso. Rasane mati. Yen aku ra lakon melu duwen. Asik. Kulitmu ijuk, sing tikat kasus duwe bojo. Bagilan atra semut, dirong rondo ojo direbut. Sumpah ning batin, yen kula dijadi kake. Tekad ning hati, ora bakal berganti. Enak rasane sayange wes duwe bojo ananging aku wes adem tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duwe. Sing ikat tas mesti bojo. Tak atra semut gerong rondo aja direbut. Sumpah ning ati yen kula dijadi kake. Manis rasane najan ilas si enak rasane kelingan manis esme anjur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayang sarep atiku lakon dadi bojone. Wah, luar biasa. Sumbi yang sangat cam-cam. Wow, luar biasa. Ayo. Ayo. Mbak Riri. Cici loro. Telu papat. Ayo Mbak Riri. Ayo. Ayo. Kalau gak joget nyesel. Ayo. Mbak Riri sama Mbak siapa namanya? Mbak Eti. Ayo Mbak Eti dua-duanya. Gendong, tak gendong. Coba buat tamu dengan juga dan juga buat Saiful Hajat ya. Mbak Ririn aja ayo, gak apa-apa. Mbak Etinya nyawer aja. Bojo sing enom, jalur disayang, sing puan jauh gak ditinggal. Takkan jani, takkan jani. Sing jirang, mau matora bisa berubah.
sekar budaya campurannya Indonesia. Sumago dados.
pancut alias kaduk ngentek no sawah ngentek no lumbung. Lek wis entek wis. Eh, buat teki omah kabeh. Sawah monggo Mbak Yuani, Mbak Yutari, Mbak Yukulo Yanti, Wijaya Kusumo. Lanuki Mbak Yukulo Wina. Hawa kang tur angkara senat
bojoku mateng telung wulan mendino ngelar-ngare nikam iki kita apa kesempatan pasan awan ureng kasih gayang nomah
Ayo bun, ayo dong maju. Pegatan saya layangnya larang kok.
bener. Jebol wes sore.